Gerak. Oke, kamera roll, action. Assalamualaikum, salam sejahtera, Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Gimana? Ya, kita meluncurkan pintu anu iki. Sebenarnya agak lama ya. Iki ya. Ya cuma motifnya kita pakai kaca hitam. Ini iki ya, guys ya. Kita ya pernah bikin kayak kita gitu, cuma aja agak ke atas ya, pakai anu kaca es. Kaca es ya. Tapi yang penting kuwi mang, guys. Gerakno jarimu. Iya, aja lali kuwi gerakan jarimu. Karena setiap gerakan jarimu itu anu mengandung sesuap nasi. Ngono ya. Ada sesama. Oh, ngono ya. Jadi gunakno sebaik mungkin. Sebaik mungkin. Sebaik mungkin. Jadi gerakan seto ngene apa ngene ya gerakan jari yo ngono ya setiap gerakan jarimu itu anu yo yo iso piye yo yo berguna untuk sesama yo positif yo negatif ngono ya jadi tergantung kita yo guys jadi lah ndelok channel iki insyaallah yo mesti positif ngono ya makane tujuane kita yo saya sing tak arahne yo marang kuwi ae ketau berbagi yo guys kita ndak mengarahkan yang lain-lain lek kuwi lah ngarane kuwi yo WA nanti tarahne karena sing ngendi kuwi sing opo kuwi ya mate mendalami lebih jauh ngono ya pengarahan khusus rondo-rondo tapi yo lek bojone wong aja resiko yo kapok tapi saingane mesti tau Pak lek rondo saingane oke. Oke saingane. Lha kuwi. Lek lek bojone wong saingane sito. Sito, bojone tok. Loro saiki. Sopo? Arit. Ngono ya. Ono sing arit bareng. Kuwi kaya opo putih, Pak? Ah, iki kemarin dia sing request. Oh, apa iki? Iya, aneh. Jare minta kaya putih. Aduh, aku yo ora kok omong iki, Mak. Iki lawang kayu lho, cukup padane menungso lek saya putih iki saya apik ngono. Jare minta kaya putih. Lah tak kaya jati lho jare sing putih. Iki yo, Mak. Dadi lo jenengi ya jaluk sing putih. Lah iki jenenge pelanggan ya pagah digolekne. Kita wis olah kok aku sampe keliling ngendi-endi. Kayu jati tapi putih. Jadi minta jati putih. Ngono ya enek mak yo. Awake dhewe iki yo bolos sing ora iso. Aku nyekel kayu 20 tahun jati putih yo yo sik. Yo sik. Iki kaya ngene. Dadi ngono kuwi. Jan. Mak, iki sing bos ngambil bos. Sing duwe teko mak. Kae sing duwe mak. Oh iki sing jugo kuwi. Mesti wis sing jugo. Sik tok iki ndak ame wong kuwi mak. Sabar bos ya. Yo ora beli. Tak iki mek wong merokok sote ngono ae kowe. Kowe kok lek ndak gawe petisi ruwet mak dhewe mak. Tak berani no. Ngono ya. Iki panggah mek dhewe mak ya. Iki omahku iki. Omahmu ya mak ya. Kembali. Eh, las mau motor yang angsuran aja di unduri. Oh, motor coba terak. Ngambil pintu. Ngambil pintu ya. Iki ngambil pintu ya mak ya. Ini dari kotak. Tak meyakinkan. Ya yo ngono. Amoi pembeli sukses yo kaya ngono. Ndak apa yo percaya to makmu suwe, Mak. Lah gawane yo ngono kuwi. Iki lho, nganu guys. Iki pembeli yo guys. Iki sing arep tuku kok iki lawang jati putih iki. Iki lho. Lah ya iki yang pesen jati putih. Aneh-aneh lho. Aneh-aneh yo. Jati lho ngaku yo nyekel kayu 20 tahun karo jati putih. Terus jati putih sik iki yo. Tapi tetep tak golekne panggah pembeli kuwi iki. Iki wis kaya bola, kaya kanca, kaya dulur yo. Jadi lawange sik akeh Mak yang ngene. Masih. Bah melok guys. Lawange ting telecek nang ding-ding tinggone. Sing pengen krepyak iso iki. Iso ya. Tapi mesin iki mesti 60% persis. Jangan lupa gerakan jarimu. Jangan lupa ya. Wis kaya pangkat tailing namanya gerakan jarimu karena setiap gerakan jarimu mengandung sosok nasi kanggo sesama. Ngono. Wis jajal. Wis ndak kaku. Aja kaya temanku sing iki jarine ya bergerak tapi ke arah yang lain, berbeda. Ngono ya. Dadi kawan-kawan tadi aja ditiru. Ngono ya. Wi gerakannya yang ngono kuwi to. Dek e yang gerakne jari tapi ke arah yang berbeda. Arah wis sing padahal iki mengandung yo kaya bara api. Ngono iya. Tapi pangkat diparani. Ngono iya. Dadi kadang yo mobil bareng ya. Dadi yo. Ndak ngono. Pokoke ndak wani krungokne, Pak. Pokoke ndak wani. Yo mung kedek sangat menyesal. Ngono iya. Pecah akhirnya mungkin setelah tak kadane ngene iki akhirnya pecah dek. Dek pecah mobil, Pak yo. Pecah mbok harap ngantemi aku yo mbok. Iya mes, cukup sebenarnya. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe. Share ke teman-teman dan salam gerakan jarimu. Wassalam. Wassalam. Ini mak yo. Ini yo.